Sik, tak jijal. Tes ombak. Ayo. Hati-hati. Lunyung. Cepet. Salah keruan. Mana cok? Lu ngomong masalah tentang pilih golek liyane. Lek masih lek. Iya lah. Iwakane. Orang mangan iki apa poso apa piye ta? Iya, aku kat mau eneng kene lho. Kat mengawan aku. Menteleng kambangan kat mau iwake rada mangan juga nyandi. Ini makanku sing karo apa iwak iki, Dok. Nonton. Poso iki, Dok, ketane. Poso iki. Mentolong cabangan ora enak sing nyentok blas. Pakanmu apa kuwi? Pakane yo sak anake kene iki tak ngono wae. Wis guys ning gurne kene kok bae. Sugeng dalu. Ati sing biyen tau ngelarani. Wis suwe werarene wengung weng mau mangsang pele. Woi, gede dong mancing wae. Ngerti ladon ora malah mancing nang kene kebriwek iki. Jan. Anduwe utek blas. Lah saiki lho ya buta lawo. Alamat apa lah mudeng lagi susah ngene iki keadaane. Lawo suket yo iso digrogoti apa watu-watu ngono en rada atos gragal cor-coran sak anda-andane jus jambu kabeh wis melek iwak teri, iwak mangan. Lah aku wis jane kadek yo wis olah-olah kalonjono ramban sak andane. Yo nganti kabong lek tenang sumpah iki kabong lho. Nek mancing aja nang kene. Heeh. Yo sesuk ora nek kene lak pindah kono nek no ora oleh. Wong tuwek ora kena dikuandane. Oh. Weh, bocah kabeh. Bocah kurang ajar pisan kae wong. Iya iki nek langsung lapor ke Pak Mudin. Ayo kandakne Pak Mudin wae. Lah yo ngene iki piye ra ya? Wis ben karo wong tuwek kok kaya ngono. Lah iya to. Kandakne weh. Jan anake Mudin iki glebisan tenan. Iya, kurang ajar ngono kurang ajar tenan kae bukan. Sampe tata krama wong tuwek. Tapi aku enggak kaya ngerti. Ini Mas aku. Nang ndi? Lek Mudin lek kono ya Mas aku. Wis agas rono wae nekno ayo. Kandakne apa piye? Ayo. Masa iki lek.
Ayo. Kowe sepe mau ndi? Tane kono. Sepe pandemir ra. Yo, ayo. Kena nggo kanggo gawe tinggal. Pak Modin. Pak Modin. Ayo. Wah, enak apa? Pak Modin. Enak apa iki? Pak Modin. Enak apa? Enak apa? Berkong ngendi? Bar mancing akeh, Pak. Ngopo iki nek do teles kebes koyo ngene do ngopo? Anakmu ora ndek akhlak blas. Akhlak. Sing kursit pancing penak-penak. Didugan ngono ki lho. Rangi wong tuwek. Lah karo si sapa dolane? Sapa? Anu si Brek. Brek. Si Brek. Oh. Kurang ajar. Iku andani ngeyel. Duh. Anak wong arep golek lawuh dienggo buka eleh. Ganggoni wae. Ganggoni kaya mbok bocahmu kae. Ora di akhlak tenan. Cabang baye. Ya lha nek kepiye nek iso kaya ngono anak iki. Nuakale kuwi lho. Nakal kae ajarene. Isin-isine aku. Tenang nek. Duh swara mulak kuantet ya engko. Santet ono. Yo, aku ki wanjel tenan. Apa? Sabar. Aku jantungin kepiye? Yo ayo. Ora nyagi bocah kae. Tuane wae. Satu kae mlayu makan lho. Selera meu. Kok nek ndek bapakmu piye? Oleh aku sing ngandhak bapakku. Yo ora. Pak kontone bapakmu yo. Iya. Ajur iki. Bisa yo. Lah kono ngene yo. Yo. Lho. Halo wonge. Halo. Halo, wonge nang kono. Anakmu lek. Ayo, kejar. Enak lu, sik lah. Selera mau. Selera. Gua di wong mancing dia penak aja. Woi, tole. Allah Akbar, lalan. Wah, dia nih kok. Yo, ampun, Pak. Ayo. Aduh. Anak opo iki? Yo, pateni wae. Yo. Woi. Aduh. Ora lho. Baleni meneh. Ora saiki. Kowe rasa ngedahi mursid dolan wae. Lho dadi nakal. Ngamramu awakmu, Den. Dadi nakal iki lho. Iya wis wae nek disiram wae. Disan iki lho. Jabak bae iki. Atus. Nakal rek koyo ngene yo. Yo ketep. Wis.